Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anshur nafahati ridwani alaih wa amiddana bil asrar allati awda'daha ladaihi. Allahumma du Gusti Allah, unsyur mugi gelar sapa tuan, gelar nafahati ridwani ing pira-pira ambu utawa pira-pira peparing rupa ridhone Allah alaihi ing atase Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa amiddana lan mugi-mugi nulungi sapa tuan ing kita bil asrari kelawan pira-pira rahasia allati audataha kang nitepaken sapa tuan ing al asrari ladehi ing dalem mungguhe Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa rafaqahu lan ngancani ing Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sapa Al-Khadiru Nabi Khadir ala nabiyina ing atase nabi kita tadi suatu ketika niku Syekh Abdul Qadir niku dikancani ambek Nabi Khadir. Fa insyaallah minal auliya illah iku rata-rata tau dikancani Nabi Khadir. Termasuk Gus Syamsu niku nggih duwe riwayat nang ngene manakibe iku dikancani Nabi Khadir. Duka 6 bulan duka pinten wonten enten riwayate enten manakibe. Termasuk nggih Syekh Abdul Qadir Al-Jilani suatu ketika niku dikancani Nabi Khadir. Wa alaihi lan iku ing atase Al-Khadiru afdhalus sholati wassalami utawi luwe utamane sholawat wassalami lan keselamatan. Awwala dukhulihi ing dalem kawitane manjinge Syekh Abdul Qadir Al-Jilani al-Iraqa ing negara Irak. Dadi pertama kali mlebu nang negara Irak iku sing ngancani Nabi Khadir Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Walam yakun lan ora ana sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ora ana iku ya'rifuhu ngerti sapa Syekh ing Al-Khadir. Ketika dikancani Nabi Khadir gak ngerti nek iku Nabi Khadir. Kan ngoten niku biasane ngoten. Dadi gak ngerti nek iku ngono Nabi Khadir, tapi akhir-akhire kok nggih ngerti nggih. Wasyarata lan gawe syarat alaihi ing atase Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sapa Al-Khadiru Nabi Khadir. Gawe syarat Allah yukhalifahu ing yen to ora nulayani sapa Syekh ing Al-Khadir. Dadi dikei perjanjian, dikei syarat awakmu melok aku ojo sampai nulayani aku. Kados dene Nabi Isa ketika ambek Nabi Khadir berguru Nabi Khadir kan nggih dikei syarat nggih. Begitu juga Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ketika dikancani Nabi Khadir niku dikei syarat gak oleh nulayani. Ketika nulayani malah ndadekno sebabe pisah. Wal mukhalafatu lan utawi nulayani iku sababul firaqi dadi sebabe pisah. Dadi ketika melanggar syarat Syekh Nabi Khadir, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku dadi pisah ambek Nabi Khadir. Faqala nuli dawuh lahu maring Syekh sapa Al-Khadiru Nabi Khadir. Ketika iku Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku didhawuhi Nabi Khadir. Didhawuhi dawuh ing uqud lungguh sapa sira hahuna ing dalem kene panggonan. Dadi ditentokno nggone ambek Nabi Khadir. Awakmu lungguh nang kene. Faqa'ada nuli lungguh sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ketika iku juga Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku lungguh fi hadal makani ing dalem panggonan alladzi asyara kang isyara sapa Al-Khadir bil qu'udi kelawan lungguh. Dadi lungguh nang panggonan sing wis ditentokno diisaroi ambek Nabi Khadir. Fihi ing dalem makan salasa sinina ing dalem telu pira-pira taun. Ketika iku lungguh nang kuno iku mang sampai 3 tahun. Ngoten cara sampean diperintah Nabi Khadir lungguh sampai 3 tahun betah kira-kira. Pokoke kongkon nang nggon kuno, ka oleh ngalih teko nggon niku. Ya kayak ceritane Gus Syamsu ketika kepanggih Nabi Khadir niku kan dikongkon nang ngarepe niku, nang ngarepe kados kafe ngoten niku to. Niku ngenteni suwe ngoten.
gak oleh ngalih engko ditekani maneh. Fi kulli sanatin yatihi kang nekani sapa Al-Qadir ing Syekh Abdul Qadir Al-Jilani fi kulli sanatin ing dalam saben setahun marotan kelawan saambalan, bahkan setahun ditekani pisan. Lho nggo nang kono 3 tahun iki setahun ditekani pisan ambek Nabi Qadir. Wa yaqulu lan ngucap sapa Al-Qadir lahu maring Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ngucap ing la tabarah aja lebaran sapa sira an makanika saking panggonan sira hatta atiyaka sehingga yen to teka sapa ingsun ing sira. Ambek diomongi Nabi Qadir kan 3 tahun dikongkon lungguh nang panggonan iku. Setiap tahun 1 tahun ditekani Nabi Qadir diomongi awakmu aja pindah teko panggonan kene. Kok ditekani maneh. Wana malan turu sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani marotan ing dalem suwiji ambalan, marotan ing dalem suwiji ambalan fi iwani Kisra ing dalem pendopone Raja Kisra. Niku wis ganti cerita maneh. Fi iwani Kisra ing dalem pendopone Raja Kisra minal madaini saking pira-pira kutha. Fi lailatin ing dalem wengi baridatin kang adem. Ketika iku dalu niku adem. Jadi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niki suatu ketika niku tilem nanggene pendopone Raja Kisra. Ketika iku maleme adem, fahtalama nuli ngipi metu mani sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Jadi senajan toh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku nggih terkenal wali mangke, gede-gedene kan terkenal wali. Mun yo tau ngipi metu mani ngono, jane jek menungso ngoten. Ndudono menungsani. Dadi suatu ketika pas wayahe turu nanggene pendopone Raja Kisra pada suatu malam niku malame pas wadem ngipi metu mani. Wadahabalan budalan sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ila sakti maring pinggire kali wartasalalan adus sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Senajan to adem tapi yo tetep budal nang kali gelem adus padahal iku pas adem-ademe. Tuku ademe koyo ya apa nek wong sakniki niku lak nek pas wae ngipi metu mani niku nek dalil aras-arasen nggih. Setibablas saya sampai meni subuh ket adus ngoten nggih. Tapi Syekh Abdul Qadir Jilani niku ketika ngipi metu mani niku langsung budal nang kali adus senajan to dalu niku adem. Jaga kesuciane niku luar biasa. Ngoten niku sumanama nuli turu sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani fahtalama nuli ngipi sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wadahabalan budalan sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ila sakti maring pinggire kali waktasala lan adus sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa qaalan tumiba lahu keduwe Syekh Abdul Qadir Al-Jilani apa dalika mengkono-mengkono ihtalama lan ghosala, ihtalama waktasala ngipi metu mani adus ngipi metu mani adus ngoten. Ngoten niku terjadi fitil kalailati ing dalem mengkono wengi terjadi arba'ina kelawan 40 apane marotan ambalane dalu iku ketika adem-ademe niku ngipi metu mani niku terus mantun wonten budal nang kali adus sampai 40 kali sampai 40 kali sewengi niku ngipi adus ngono padahal adem pasan cara pas adem-ademe lah adem-ademe wengi niku ngipi budal nang kali adus mari ngono nerusno turu ngipi maneh budal nang kali adus maneh sampai 40 kali nih. Cara sampean gelem nglakoni sampai 40. Cara ngipi metu mani adus ngipi malah ping pisane kadang gak gelem nglakoni apa maneh ping pindho ping 3. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku sampai 40 kali. Summa sa'ida nuli munggah sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ala jidaril iwani ing atase temboke pendopo. Akhire gak wani turu. Munggah nang temboke pendopo. Khaufan krana wedi minan naumi saking turu, wedi keturon. Muhafadatan krana ngreksa ala taharati ing atase suci. Dadi njaga kesuciane ben gak ngipi metu mani. Masalahe nek turu kok ngipi metu mani adus maneh. Niku wis 40 kali mantun ngonten wis gak turu maneh munggah nang ndukure pendopo mantun ngonten wis gak turu. Kuwatir ngipi metu mani maneh terus adus maneh. Akhirnya dijaga kesuciane mboten tilem. Wa kana lan ana sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ana iku kullama ahdasa ing dalem semangsane hadas sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nek dimutlakno hadas iku berarti hadas kecil mun nek hadas gede niku mesti ana tulisane al hadasul akbar
Ketika batal duka nguyuk, duka ngentut, duka napa pokoke hadas kecil nggih langsung wudu. Tawaddoa mongko wudu sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, summa shalla nuli salat sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani rakaataini kelawan 2 rakaat. Jadi ketika hadas niku langsung wudu langsung salat 2 rakaat. Hadas wudu langsung salat 2 rakaat. Jaga wudune niku luar biasa. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku jaga wudune. Jadi ketika wudu, ketika batal ngonten-ngonten wudu, batal wudu. Pokoke ben batal niku wudu, digawe njaga kesuciane awake. Ngonten niku masih Yai Mail ya ngono. Suatu ketika Yai Mail niku bahkan pas wayahe numpak bis nggih. Mbah Mail niku pas wayahe numpak bis iku ketika iku batal, niku njaluk mudhun. Padahal iku numpak bis umum njaluk mudhun. Mudhun niku nggih wudu. Mudhun niku mek wudu tok sih, tapi wudune niku sawe, soalnya dipraktekno sak sunah-sunahe. Lah bise iku lho ya gak wani ninggal dilalan niku. Apa ya gak iso ninggal ngoten niku. Mun niku dinteni ambek bise. Padahal niku sing mudhun mek siji tok. Mek wudu tok niku, ngantos dangu wudune niku Mbah Mail nek wudu. Soale praktek sak sunah-sunahe iku diamalno donga-dungane niku. Dadi njaga kesuciane niku luar biasa wong sing idek ambek Gusti Allah niku. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nggih ngoten. Samane iso ya ngono, dadi aja sampe kondisi awakmu iku pas wayahe hadas, njagani bene sak waya-waya mati iku dalam kondisi suci. Nek Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku hadas kecil ngoten niku langsung wudu, langsung salat 2 rakaat. Sing jelas awake diusahakno selalu suci. Walaya jelisulan ora lungguh sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ala hadasin ing atase hadas kotu kelawan babar pisan dalam artian selalu suci. Walam yazalan ora gengsir apa al-ijtihadu nemen-nemeni iku dak bahu kebiasaane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kebiasaane niku wong sing temen, ora tau blendes, aras-arasen mboten. Dadi kebiasaane niku memang wong sing temen, ora kok ujug-ujug dadi wali gak ya perjuangane ket wingi niku kecilik wingi wong jek bayi ae nek pas wae Ramadan nek gak gelem nyusu ngrekso bulan Ramadan iku cek bayi padahal nek awan lho ora gelem nyusune nek dalu tok iku tirakate kecilik wingi sampai durung balik budal golek ilmu ket wingi kan wis tirakat kecilik yo temen yoan dadi gak ujug-ujug dadi wali. Walam yazal al ijtihadu dak bahu hatta tarakahu sehingga teko ing Syekh Abdul Qadir Al-Jilani minallahi sangking Allah apa al halu tingkah wa analan teko mongsani apa awanul wisoli pira-pira mongsane wusul maring Allah, pira-pira mangsane wusul maring Allah wabadat lan pertelo lahu keduwe Syekh Abdul Qadir Al-Jilani apa anwarul jamali pira-pira nur kebagusani dadi sampai ndadekno Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku krana temene ya krana iso njaga suci ya krana tirakate dan lintu-lintune niku sampai ndadekno iso wusul dumateng ngersanipun Allah. Dadi isoke wusul nang Gusti Allah niku melalui perjuangan yang luar biasa. Ora moro-moro wusul. Fa kharaja nuli metu sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ala wajihi ing atase wajahe Syekh Abdul Qadir Al-Jilani al-wajihi kang mulya layak kang ora amot apa sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ghairama ing liyane perkara huwa kang utawi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani iku fihi ing dalem ma. Dadi wajahe Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku bersih mencorong ngoten niku. Wa yatadhaharu lan etok-etok pertelo sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani etok-etok pertelo bita kharusi kelawan bisu wal jununi lan edan utawa gendeng. Jadi suatu saat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niki nate nggih etok-etok bisu. Cara etok-etok asline mboten bisu, etok-etok bisu ya etok-etok gendeng padahal mboten asline. Hatta humila sehingga den gawa krana dianggep wong-wong iku wong gendeng nggih, wong bisu, wong gendeng. Hatta humila sehingga den gawa sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ilal marostan maring tanah marostan. Marotin kelawan pira-pira ambalan. Kaya saiki niku ana Satpol PP nggawa wong gendeng ngoten niku lho njupuk wong gendeng-gendeng ngoten. Dadi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ya pernah ngalami ngoten niku padahal gak gendeng, etok-etok gendeng, etok-etok bisu. Sampai digawa wong-wong nang ngene tanah marostan.
ping bolak-balik nggih balik maneh ngono paling terus digowo maneh balik maneh ila anistahara tumeka yen to kuncara apa amruhu perkarane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku tirakate niku wa faqalan ngungguli sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ahla usrihi ing ahline mongsone Syekh Abdul Qadir Al-Jilani apane ilman ilmune wa amalan lan amale wa zuhdan lan zuhute wa zuhdan lan zuhute wa ma'rifatan lan ma'rifate wa riyasatan lan pengarepe wa qabulan lan den trimone wa qabulan lan den trimone dadi nglakoni tirakat kan pun dangu ket mulai cilik sampai tumeka iso wusul nang Gusti Allah bahkan ketika wusul nang Gusti Allah iku jek sempet etok-etok bisu etok-etok edan sampai di kira wong-wong iku wong gendeng wonten niku mantun nglakoni suatu saat niku moro-moro Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku mulai ketok sekabehane nggih ilmune, amale, zuhute, makrifate dadi pemimpine dan trimoe maksudnya terkenal ketika terkenal niku wis alim beneran wong jene gurune wingi kawata guru ilmu fikih ana pira guru ilmu adabe ana pira katik nek berguru niku tau men yo ilmune gurune dientekno kabeh kelawan sampurna wingi kan ngonten. Jadi ing dalam sekabehane niku alim Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku dadi menguasai semuanya. Watara lan mabruk apa situhu sebutan baguse Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wasarolan lumaku apa dikruhu nutur Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lumaku masyira syamsi kelawan koyok lumakune srengenge. Ketika wis terkenal nggih. Terkenal niku ing dalem makrifate ngalano liyane, ilmune ngalano liyane dan terima masyarakat ngalano liyane pokoke terkenal niku wis koyok ketika terkenal niku masih rosamsi koyok lumakune srengenge ing dalem padange. Jadi ketika terkenal ketika kondang niku langsung wong koyok ro kabeh ngoten. Ngakoni kabeh ilmune, zuhute, makrifate dan lain-lain ngungguli liyan-liyane. Wa hukiya lan den sampai wahukia lan den critakake apa annahus tuhune kelakuan iku ijtama'at dadi kumpul lahu kedue Syekh Abdul Qadir Al-Jilani apa mi'atu faqihin 100 wong alim fikih sampai suatu saat niku ana kiai-kiai niku nggih meragukan sampai kepingin ngetes ketika iku ana wong 100 ahli fikih min ulama'i Baghdad saking ulama'i tanah Baghdad ulama tanah Baghdad kabeh 100 ahli fikih niku nglompok. Soalnya saking terkenal Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, nglompok kepingin buktekno apa temenan iki Syekh Abdul Qadir Al-Jilani iki bener-bener wong alim, bener-bener wong sing makrifat, bener-bener wong sing zuhud dan lain-lain. Jadi ana wong 100 alim fikih niku kepingin ngetes. Wa jama'ah lan ngumpulake sapa kullu wahidin saben wong suwiji minhum saking mi'atu faqihin ngumpulake iddata masaila ing wilangane pira-pira masalah jenenge wis kepengin ngetes nggih sadurunge dipersiapno beberapa pertanyaan-pertanyaan ingkang kuwata mangke nek kepanggih Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ditakokno jajal iki iso jawab tak gak wong alim temenan tak gak ngoten wajau cek mending niku sing takon niku wong alim nek wong sakniki niku sing takon yo dudu wong alim malah sing protes yo rata-rata sing bodoh-bodoh gak paham ngoten niku. Padahal sing digawe dalil ya wong sakniki lak senengane adu-adu sih. Ulama iki jenenge ulama iki ditumbe ulama iki. Padahal ulama dhewe jane lho ora ono masalah. Malah sing pengikute niku sing salah masalah niku. Maksudnya salah paham ngoten niku. Sing dadi masalah niku. Jadi ulama dhewe gak ono masalah. Bahkan umpama ditemokno ulama mbek ulama ya rukun ya apik. Ya gak ono masalah. Sing dipermasalahno iku malah wayahe sing kurang paham ambek ilmune ngoten niku. Sing ngerasa pinter dhewe padahal ngaji cek diluk ngajine lewat online bisa. Ora ngaji langsung. Ngaji online ngono wis digawe dasar wisan. Waja'u lan teka sapa mi'atu faqihin ilaihi maring Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tekone liyam tahinuhu krana yen to ngreksa utawa nguji sapa mi'atu faqihin ing Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dadi wong 100 alim fikih wis nggawa pertanyaan masing-masing niku teka marani Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tujuane ngetes falammas taqarru ketika wis nglumpuk kabeh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku teka falammas taqarru nuli ing dalem nalikane tetep
sapa mi'atu faqihin atsraka mongko ndingklukake sirah sapa Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jilani ketika didep wong 100 alim fikih. Ketika itu juga Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niki nggih ndingklukno sirahe ya menghormati padha-padha ulamae. 100 wong alim fikih senajan wong 100 cuma kepengin ngetes. Dadi ketika iku Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku ndingklukno sirahe. Ketika ndingklukno sirahe fadhaharat nuli pertelo min sadrihi saking dodone Syekh Abdul Qadir Al-Jilani apa barikatun cumleret min nurin saking nur. Dadi ketika ndingklukno sirahe Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku wau tekok dodone iku ana cumleret nur, ana cahaya metu ngoten niku tekok dodone. Famarot lan cahaya niku wau mlaku. Famarot nuli lumaku apa barikatun ala suduri mi'ati faqihin ing atase pira-pira atine 100 wong alim fikih. Cahaya iku mang mlaku ngliwati wong 100 alim fikih niku wau. Diliwati cahaya niku wau, mlebu atine dhewe-dhewe. Ketika cahaya niku wau mlaku ngliwati wong alim fikih, wong 100 alim fikih sing kepengin ngetes Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku wau dengan mempersiapkan beberapa pertanyaan. Famahat nuli ngelebur apa barikatun min nurin ma ing perkara fi qulubihim ing dalam pira-pira atine mi'atu faqihin. Ketika iku juga atine wong 100 alim fikih niku wabuhitu lan bingung sapa mi'atu faqihin. Ketika iku juga wong 100 alim fikih niku langsung bingung. Kaya wong goblok dadak ngoten niku lho. Ya soalnya 100 alim fikih niku wong ngono tujuane ngetes Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dadi kaya wong goblok dadak kaya bingung ngoten niku. Ketika diliwati cahaya sing metu teko dodone Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Jene wali ya dites. Ngoten. Dadi kaya wong bingung wa tarabu lan poyang-payingan sapa mi'atu faqihin. Wasahulan jerit-jerit sapa mi'atu faqihin. Bahkan ana sing sampai jerit-jerit niku saking bingunge. Dadi saking bingunge, saking bingung niku sampai jerit-jerit 100 wong alim fikih sing duwe niat kepingin ngetes Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dadi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani udah nglapo-lapo niku. Mek ndingkluk tok, metu nur, metu cahaya saka dodone, cahayae nglewati atine wong 100 alim fikih langsung dadekno bingunge wong 100 alim fikih. Sayhatan kelawan bingung temenan. Sayhatan kelawan bengok-bengok temenan. Sayhatan kelawan bengok-bengok temenan wahidatan kang siji. Dadi kok kabeh iku bengok-bengok. Bengok-bengok mboten bengok-bengok tok. Wa mazzaku lan nyuwek-nyuwek sapa mi'atu faqihin syabahum ing pira-pira dodote, pira-pira pakaiane mi'atu faqihin. Bahkan klambine dhewe sampe disuweki. Wis kaya wong gendeng ngono niku. Wong 100 alim fikih niku wau. Krana kepingin ngetes Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dadi meragukan ilmune, kealimane, zuhude, makrifate. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani teko iku mek ndingkluk tok metu nur teko dodone nur teko dodone niku wau mliwat nang ngene 100 wong alim fikih ndadekno wong 100 alim fikih niku bingung karepe dhewe, bengok-bengok lan klambine disuweki dhewe. Ngoten niku lak yo gak pantes iki. Nggih. Niku krana ngremehno utawa gak percaya ambek kealiman Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa kasafulan buka sapa mi'atu faqihin ru'usahum ing pira-pira sirahe. Mi'atu faqihin bahkan cara kopiane dibuka diuncal ngoten wis kaya wong edan ngoten niku. 100 wong alim fikih niku. Summa sa'ida nuli munggah kemudian Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku mantun ana kejadian ngoten niku wau. Summa sa'ida nuli munggah sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani munggah alal kursi ing atase kursi. Kemudian munggah nang ngene ndukure kursi. Wis kaya nang ngene kursi sing dhukur. Biasane Abdul Qadir Al-Jilani niku senengane nek ngaji niku nang ngene panggonan sing dhukur. Dadi kursine iku dhukur wis kaya wong pidato ngoten niku lho. Kan biasane nang panggung niku disiapi kursi. Lah jamaah kan nang ngisor ngoten niku. Dadi munggah nang kursi wa ajabalan jawabi sapa Syekh. Jawabi anjami imasa ilihim saking sekabehane pira-pira masalahe mi'atu faqihin. Ora mek ngonten tok tapi ya semua pertanyaane 100 wong alim fikih terjawab dengan benar semua. Jenenge Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku nggih alim guru fikih ya wae kadang nek belajar niku ngalap ilmune kelawan sampurna kan sing lewat. Dadi kok wae pertanyaan wong alim fikih iku iso dijawab kabeh. Fa'tarafu nuli ngelakoni sapa mi'atu faqihin bifadlihi kelawan fadhole Syekh Abdul Qadir. Fa'tarafu nuli ngakoni
ngakoni maksudnya ngakoni kealimane bi fadlihi kelawan fadole Syekh Abdul Qadir Al Jilani wa khadu ulan deble sapa mi'atu faqihin lahu maring Syekh Abdul Qadir Al Jilani min dalikal waqti saking mengkono waktu ketika iku juga 100 wong alim fikih wis gak ono sing meragukan maneh. Ya soalnya ngalami kejadian model ngoten niku wis digawe bingung, digawe nyuwek-nyuwek klambine jerit-jerit. Tur yo pertanyaan iso dijawab kabeh. Ketika iku juga langsung mulyakno Syekh Abdul Qadir Al Jilani, langsung deble andap asor tanggene Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Wa kana lan ono sapa Syekh Abdul Qadir Al Jilani radhiyallahu anhu. Ana iku yaqra'u maca sapa Syekh Abdul Qadir Al Jilani maca fi salah sata'asyara ing dalem 13 apane ilman ilmune. Dadi pernah ngajino ilmu kabeh 13 ilmu. Rupane at-tafsira, ilmu tafsir, ya ahli tafsir nggih. Wal hadis lan hadis, wal khilafa lan ilmu khilaf, wal usul lan ilmu usul, wan nahwa lan ilmu nahwu, wal qiraat lan ilmu qiraat, bacaan-bacaan kados tajwid, wa ghairu dzalika lan liyane mengkono at-tafsira ila akhirih. Jadi boten kok terkenal wali tok boten, tapi jane memang usaha dari kecil. Yo temen kecilik, yo tirakat kecilik. Akhirnya dadi alim, dadi mboten mek dadi kekasih Gusti Allah tok, tapi yo alim ing dalem sekabehane ilmu. Wa kana lan ono sapa Syekh Abdul Qadir Al Jilani ono iku yufti awe fatwa utawa berfatwa sapa Syekh Abdul Qadir Al Jilani ala madhabil Imam Syafi'i ing atase madhabe Imam Syafi'i sing didamel fatwa niku ndamel madhabe Imam Syafi'i wal Imami Ahmad bin Hambal lan Imam Ahmad bin Hambal radhiya muga-muga paring ridho sapa Allah paring ridho anhuma maring an bimana ila anhuma maring Asy-Syafi'i wal Imam Ahmad. Jadi an bimakna ojo dimaknani saking kok soalnya nek dimuradi diterjemahno iku semoga Allah memberikan ridho kepada ngoten makane an bimakna ila kepada Imam Syafi'i dan Imam Ahmad. Nek dimaknani saking kok semoga Allah memberikan ridho dari ngoten. Berarti kan yo gak nyambung malah. Wa kana lan ana sapa ulamaul Iraqi, ulamae tanah Irak utawa Irak iku ya ta'ajjabuna gawok heran sapa ulamaul Iraq min fatwahu saking fatwae Syekh Abdul Qadir Al Jilani bakat ketika ngaji ngoten niku padha heran kabeh ngajine iku iso gampang diterima wong ngrungokno langsung paham ngoten. Bahkan keilmuane niku luas sampai ulama-ulama sing ngaji niku padha heran kabeh. Kaya dene Gus Samsung nek ngaji kitab hikam padahal gak karo riwayate ngaji hikame kapan ngoten. Nek nerangno kitab hikam nek terus ya iku lho padahal ngaji kiai-kiai nang Jawa Timur nggih. Iku jarene sing diterangno hikam niku di luar kitab hikam. Maksudnya kiai-kiai kan paham kitab hikam kabeh jerone paham. Tapi sing diterangno niku lho, nggih teng kitab hikam iku bahkan di atas iku kaya kan keterangan kitab hikam luwih dhuwur maksudnya. Timbangane apa sing tertulis nang jerone hikam. Kaya sing ngaji iku langsung musannaf kitab hikame ngoten. Dadi ulama-ulama ngarang kitab-kitab niku kan yang dicantumkan di kitab niku kan mek sebagian tok gak kabeh sih. Cara ilmune gak kabeh dicantumno nang kitab. Nek cantumno kabeh yo dadine kok wandel paling. Ngonten tok sebagian sing apa anake nang kitab lho kadang wong cek durung iso memahami. Cek salah paham kadang-kadang. Ngoten. Dadi nek minal auliya illa niku nggih niku iso ponjol saka dhuwure kitab-kitab niku. Dadi memang wali-wali ku ndek keramat dhewe-dhewe. Dadi minal auliya ilah yang terkenal wali-wali lho, duka Mbah Hamid Pasuruan, Gusmi, ngoten iki wis duwe crita akeh, duwe manakib dhewe. Mas Mbah Mail niku keramate yo akeh wan. Salah satu keramate niku Mbah Mail niku ana wong numpak sepeda motor ngoten niku, kenteken bensine di kei banyu biasa niku lho mlaku. Dan iku mlaku terus gak iso entek, selagine pokoke gak dibuka lho tangkine. Nek tangkine dibuka, ya wis, kok diseni bensin ya wis mandeg wisan. Itu salah satu keramate. Bahkan ketika Khol Jamul Jawame niku kata sing dawuh nek sego utawa jangan niku nyumber gak iso entek padahal sing teko iku ewon. Khol Jamul Jawame awal-awalan kan 7 dina. 7 dina sing teko niku ewon. Dadi segone niku nyumber jarene sing nunggok-nunggoki ngoten niku lho pas menangi zamane Mbah Mail nunggoki sego niku nyumber gak iso entek. Salah satu keramate maneh niku nggawa botol cilik minyak wangi saiki sing diamal ambek Gus Syafi pas bae Jamul Jawame. Botol cilik sak ini kena cuwilik.
niku minyak wangi didomno kabeh wong sing teko iku gak iso entek kaya nyumber nang jero botol cilik niku gak iso entek cek pantut foto niku salah satu keramat makane kan Gus Syafiq kadang nek khol niku lak kadang ngedum-ngedumno minyak wangi ya iku niru lagune Mbak Mail ngoten kata sih keramate ngoten kadang yo ngaji nang kene padahal wis sedo ngaji nang kene padahal niku sampun sedo ngene jek koper ngaji nang kono ngoten kadang niku nggih ana sing ngomong saiki nang kene kaya awak iku terbagi menjadi banyak ngoten niku salah satu keramate niku nek memang bener-bener minal auliya illah Pak Imam Mail terkenal wali nggih ngoten cara ulama-ulama Jawa Timur bahkan Jawa Tengah niku kan yo padha kenal jenenge sing ulama biyen-biyen sepuh-sepuh soalnya Mama itu senengane nglutus jarene bahkan tahu pondok itu ditinggal sampai 3 bulan 6 bulan ngoten kok balik mana terus ngaji ketika mulai nang omah langsung ngaji ini senengane ngaji hikam tapi senengane yo nglutus dolen rono sawanang kiai iko ngoten termasuk nggih kanca akrabe niku nggih Mbak Kut Sidoarjo gelek nang kene Mbah Hamid nggih terus siapa niku apa gelek dijak sawan nang kene Mbah Hamid Pasuruan nggih ngoten Mbah Mail niku bahkan ketika Gustin tahu mondok nang sarangan Gustin nggih ketika niku pas nyambangi Gustin ngoten niku nggih kali Mbak Imam ngoten niku nang dalem nek kadung kepanggih Mbak Imam nang kene sarang niku gak ono wong sing wani mlebu nek kadung kepanggih Mbak Mail ambek Mbak Imam jare gak ono wong sing wani mlebu nggih kathah lah keramatin niku Injeni minal auliya illah nek bener-bener wali mesti duweni keramat kata termasuk Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niki tengene manakibe niki sebagian tok ora ditulis kabeh niki mek sebagian riwayate kisah hidupe kisah apike Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa yaquluna lan ngucap sapa mi'atu faqihin sapa ulama ul Iraq ulama Irak itu sampai heran nang ngene kealimane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ngucap ing saking herane sampai muni subhanaman aqtahu wa rufi'a ilaihi subhanaman kelawan maha sucine dat aqtahu kang paring sapa man ing Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa rufi'a lan den luhurake ilaihi maring Syekh Abdul Qadir Al-Jilani marotan ing dalam ambalan suwiji apa sualun pitakon ajaza kang ngapesake apa sualun al ulamaa ing nang kono al ulamau ya nggih apa soalun pitakon ajaza kang ngapesake sapa al ulamau ulama ngapesake an jawabihi saking jawabani soalun dadi pernah Abdul Qadir Jailani nek ditakoni wong alim fikih 1 saya iso jawab kabeh takoni ulama endi iso jawab soalnya wong alim temenan ya jenenge minal auliya illah nggih ilmune sanga Gusti Allah ngoten niku ketika Syekh Abdul Qadir Jailani sing takon ana sing iso jawab ngoten. Dadi suatu ketika Syekh Abdul Qadir Jailani itu kayak pertanyaan ngoten. Nang kene para ulama tanah Irak utawa tanah Irak iku gak ono sing iso jawab. Salah satu pertanyaane nggih niku suratuhu utawi gambarane soalun iku rajulun wong lanang halafa kang sumpah sapa rajul bitolaki kelawan tolak as-salasi kang telu. Annahu ing setuhune rajul iku la buddha ora ana hindar iku maujud ayak Buddha min ayak Buddha asline ngoten saking yen to ibadah sapa rajul Allah taala ing Allah taala ibadatan kelawan ibadah yang faridu kang dhewe sapa rajul biha kelawan ibadah dunal khalaiki tanpa pira-pira makhluk dunal khalaiki tanpa pira-pira makhluk ajma'ina sale sakabehane fi dalikal waktu ing dalam mengkono-mengkono waktu. Jadi salah satu pertanyaan niku nggih niku nek ana wong sumpah niku dengan tolak 3 dan wong niku wau wajib menghaki ibadah nang ngene Gusti Allah kudu ibadah ijen tanpa adanya makhluk ya apa carane gugurno sumpahe dengan tolak 3 niku wau sumpah dengan tolak 3 niku wau dadi wonge wajib ibadah dhewe tanpa adanya makhluk sama sekali. Ya apa carane nggugurno sumpahe? Nggih niku jawabane Syekh Abdul Qadir Jailani niku takon tapi ya dijawab dhewe ngoten lho. Ya ana ulama kan sing iso jawab. Akhirnya dijawab dhewe. Fa mongko iku apa khilasuhu utawi selamete rajul? Ya apa carane wong lanang iku mang iso slamet sangka sumpah dengan 3 tolak niku wau. Faqala nuli jawab sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dadi takon tapi kan iso jawab dijawab dhewe.
Radhiya mugi paring ridho sapa Allah anhu maring Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Alal fauri ing atase age-age. Khilasuhu utawi faqala nuli dawuh sapa Syekh Abdul Qadir Jilani dawuh ing khilasuhu utawi selamete rajul carane wong iku mang terbebas dari sumpahe nggih niku iku ayat dia yen to nekani sapa rajul makata ing Mekah al mukarramata kang den mulyakaken wa yukhalli lan yen to nyepekake sapa rajul al matofa ing nggon tawaf lahu keduwe rajul fayatu funuli tawaf sapa rajul usbuan ing dalem seminggu wahidatan kelawan saambalan watan halulan dadi udar kopi ini lho kak diombe mek babreng konsen maknani sumbine wahidatan kelawan saambalan watan halulan dadi udar apa yaminuhu sumpahe supotoe rajul dadi carane ben bebas sangka sumpahe ngene iku wonge kudu teka nang Mekah mantun ngonten tawaf. Ketika tawaf kudu sepi, maksudnya dalam kondisi sepi. Nah Mekah iku kudu sepi karena wong tawaf wonge sing tawaf ijen selama 1 minggu. Nah iku wonge iso bebas sangka sumpah dengan tolak 3 minggu wau. Walillahi mongko iku keduwe Allah duruhu utawi pawan kedadeane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Daruhu utawi pawan kedadeane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Radhiya muga bareng kita sapa Allah anhu maring Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Allahumma ansurna wa hadir ridwani ali wa midana bil asrar lati audata haladai. Tak tambah didik engkas nggih. Allahumma do Gusti Allah. Unsur mugi gelar sapa tuan nafahatir ridwani ing pira-pira ambu utawa pira-pira peparing rupa ridhone Allah alaihi ing atase Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa midana lan mugi-mugi nulungi sapa tuan-tuan Allah ing kita bil asrari kelawan pira-pira rahasia audataha kang nyelehake sapa tuan ing al asrari ladaihi ing dalem mungguhe Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa kana lan ana sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ana iku yalbisu nganggo sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani libasal ulama ing panganggone ulama sing dienggo wis pakaiane wis kaya umume ulama-ulama ngoten. Wa ya tatailasu lan nganggo jubah ijo sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Salah satune jubahe iku warnane ijo. Wa yarkabulan nunggang sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani al-baghlata ing birol, jangan biyen ana birol. Wa turfaulan den angkat apa al-ghasyiyatu tutup baina yadahi ing dalam antarane ngersane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa idza takallama Syekh Abdul Qadir Jilani ketika ngomong wa idza takallama lan ing dalam nalikane guneman sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani jalasa mongko lungguh sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tadi ketika dawuh ketika mau ida niku lungguh ala kursiyin ing atase kursi alin kang dhuwur. Dadi senengane lungguh nang ngene kursi tapi kursine iku dhuwur. Ngoten niku lunggone Syekh Abdul Qadir Jilani nang kursi tapi dhuwur kursine. Dadi Syekh Abdul Qadir Jilani koyo nang dhuwur dhewe ngoten. Wa kana lan ana iku fi kalamihi ing dalem kalami Syekh Abdul Qadir Al-Jilani apa syur'atun gancangan wajah lan banter. Dadi nek dawuh suarane niku bawanter Syekh Abdul Qadir Al-Jilani masih katik mik ngono ya krungu kabeh mungkin nang kene kaya babreng ngono. Babreng masih katik mik lak banter apa meneh nek gawe mik ngono. Sampai mikir rusak saking bantere. Wa rubbama khata'a lan terkadang jangkah sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani fil hawai ing dalam awang-awang. Suatu ketika niku ketika mau ida, kadang-kadang Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku mboten lungguh tok kan kala-kala kan ngadeg. Ketika ngadeg niku kadang-kadang niku wong-wong niku ngerti gak nemplek nang ngene panggunge ngoten, gak nemplek nang lemah. Dadi ngawang. Ngadeg ambek ngawang dan itu diketahui oleh beberapa mustami'in mustami'at atau hadirin wal hadirat. Tadi suatu ketika lho, kadang-kadang mumbul nggih. Dadi mari lungguh teko kursi ketika ngadeg nggih. Niku suatu ketika yo gak sadar ngoten lho. Dadi ngadeg ambek ngawang dan itu disaksikan oleh hadirin wal hadirat. Ala ruusil isyhadi ing atase ngarepe pira-pira saksi. Dadi akeh nyekseni model ngoten niku. Ketika mau idoh suarane bawanter ketika ngadeg niku ambek mumbul ambek ngawang ngoten niku. Jene wali ya. Sumayar jiunu limbali sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ilal kursi maring kursi ya pernah ngadeg terus balik maneh
lungguh maneh. Wa kana lan ana apa waktune Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kulluhu yaskabiyane waktuhu iku makmuron den rameake bitaati kelawan pira-pira taat. Dadi semua waktune dimanfaatno untuk taat dumateng ngersanipun Allah. Niku salah satu keistimewaane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kala dawuh sapa khadimuhu peladeni Syekh Abdul Qadir Al-Jilani rupane Asy-Syaikh Abu Abdillah Muhammad bin Abdul Fattah Al-Harawi dawuh ing khadamtu ngladeni sapa ingsun Asy-Syaikh Abdul Qadir ing Syekh Abdul Qadir muddata arba'ina ing dalem 40 apane sanatan taune. Dadi peladeni niku ngladeni Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku sampai 40 tahun. Cara sakniki niku nggih arek dalem ngladeni nang kene kiai ngoten niku lho. Cuma yo mangsane nek arek saiki kan paling mek 6 tahun ngoten. 10 tahun ngoten nek. Biyen niku khadami Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku khadime niku sing ngladeni niku Abu Abdillah Muhammad bin Abdul Fattah Al-Harawi ngladeni Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku sampai 40 tahun. Maksudnya menyiapkan semua kebutuhane niku sampai 40 tahun. Wa kana lan ana sapa yo ngalap barokai. Wa kana lan ana sapa Abdul Fattah Al-Harawi peladeni niku. Oh, wa kana lan ana sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ketika ngeladeni Syekh Abdul Qadir Al-Jilani suatu ketika niku wa kana lan ana sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani iku yusolli salat sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani as-subha ing salat subuh biwudu'il isai kelawan wudune salat isya hadhil muddata ing dalam ikilah mongso kullaha yuskabani hadil muddah bahkan mungguhe peladene Abdul Fattah Al-Harawi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niki nek salat isya ngoten nggih. Wudune salat isya iku digawe salat subuh dalam artian gak tahu pedhot sangka suci. Selalu suci. Bahkan ket wudune salat isya nggih iso njogo sampai subuh, gathik wudu maneh langsung ngimami salat subuh. Dalam artian saking kuwate, saking pintere, saking hebate oleh njogo kesuciane. Jadi ketika hadas misalnya langsung wudu, hadas langsung wudu. Jadi diusahakan itu selalu suci. Wa kana lan ana sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ana iku ida ahdasa ing dalem nalikane hadas sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dada mongko ngenyar-ngenyari sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani fi waqtihi ing dalem waktune Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ngenyar-ngenyari wudu'ahu ing wudune Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa sholalan salat sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani rakaataini kelawan rakaat ketika hadas nggih langsung wudu, hadas langsung wudu. Bahkan mboten wudu tok ditambahi salat 2 rakaat krana hadas. Krana hadas wudu ditambahi salat 2 rakaat. Berarti ya sering suci lah. Maksudnya ketika hadas langsung wudu ngoten. Bahkan suatu saat niku nggih wudu maneh, cek duwe wudu tapi wudu maneh iku jenenge tasdidul wudu. Dadi sampean cek duwe wudu tapi arepe salat sampean wudu maneh ngenyar-ngenyari wudu iku hukume sunnah. Dadi tasdidul wudu. Jadi kepengin wudu maneh gak apa-apa meskipun cek duwe wudu jenenge tasdidul wudu. Wa kana lan ana sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ana iku ida shalat ing dalem nalikane salat sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani salat al-isya'a ing salat isya al-isya'a ing salat isya dakhala mongko manjing sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani khalwatahu ing persepene Syekh Abdul Qadir Al-Jilani fala yumkinu mongko ora mungkin sapa ahadun wong suwiji ora mungkin ayyad khulaha ing yento manjing sapa ahad ing khalwatahu ketika salat. Dadi ketika salat isya nggih mlebet nang ngene kamare ngoten niku wis gak ono sing wani mlebu. Gak ono wong siji, gak ono sing wani mlebu mbok sapa ae. Ngonten niku ma'hu sertane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wala yaftahaha lan ora wani buka sapa ahad ing khalwatahu. Dadi gak ono sing wani ganggu khalwate, ganggu persepene ibadahe Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wala yakhruju lan ora metu sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani minha saking khalwatahu dan tidak bakalan keluar illa indatulu il fajri angin ing dalem nalikane metune fajar. Dadi gak bakalan metu sangka khalwate, sangka ibadahe persepene dumateng kersanipun Allah kecuali nek wis metu
waktune fajar, dalam artian wis masuk mancing waktune subuh. Dadi metu-metu niku salat isya, salat subuh, salat qobliyah subuh, manten salat qobliyah subuh niku nek isya iku ya sampean turu leleyangan madhep ngulon, anjurane Kanjeng Nabi kan ngoten. Turu leleyangan madhep ngulon ambek eling-eling tafakkur fil maut. Iku latihan mati ben jange nek mati sok pewe nang kuburan. Ngoten ambek ngenteni subuh ngoten. Niku metu-metu dadi pas wayahe salat subuh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku. Walaqad atahu lan teman-teman yakti teman-teman teko ing Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sapa al-khalifatu khalifah suatu ketika ana khalifah moro. Cara saiki iku presiden lah sowan nang kene Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Miraron kelawan bola-bali, bahkan presiden niku, khalifah niku, pemimpin niku bolak-balik marani gak tau ketemu. Soalnya marani ini niku mantun Isa. Dan gak ono sing wani buka. Ketika Syekh Abdul Qadir Jilani wis isak mlebu nang kamar gak ono sing wani, bahkan kelasé presiden gak digatekno. Nek wong sakniki diparani kelasé gubernur ngono wis disiapno luar biasa. Wonten. Persiapane niku lho. Soale ngarep-ngarep duwike. Tapi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mboten. Bah iku presiden, bah khalifah, bah gubernur. Ibadah be Gusti Allah ya ibadah. Nek zaman-zaman siyen nek yai zaman-zaman biyen yai sepuh biyen niku nek suwahe ngaji yo ngaji senajan to tamune presiden yo ngaji. Engko nek kon kepengin ketemu aku ya mari ngaji. Fala yaqdiru bilaili ing dalem wengi yaqsidu halinya jo sapa khalifah al ijtimaa ing kumpul bihi kelawan syekh. Dadi kepengin kumpul ambek Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tapi fala yaqdiru nuli ora kuwasa sapa khalifah. Ala dalika ing atase mengkono-mengkono ijtima. Iki gak kuwasa, gak dikersakno Gusti Allah iso ketemu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Soale sing kepanggih Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ku wong apik-apik temen sing iso ketemu niku. Dadi kelase nek kados pejabat ngoten niku nggih angel ketemu. Tapi nek jaman saiki donya niku walik. Ngoten. Malah nek wong biasa-biasa iku sowan nang kiai, maksudnya nek wong kelase nek jaman biyen kan wong biasa-biasa tapi ibadah luar biasa niku gampang ketemu kiai. Nek saiki mboten. Nek saiki sing gampang ketemu kiai wong sing duwe-duwe akeh, pejabat ngoten niku. Tapi yo gak salah yo utawa yo gak salah sih. Cara kiai kan modele macam-macam. Ono sing gak patek seneng nang ngene politik, ono sing seneng nang politik yo gak apa-apa. Sing penting kan balik nang niate maneh. Al umuru bil maqasid nek kaidah niku. Nek dasar hadis kan inamal a'malu bin niat. Nek jane tujuane nyedeki pemerintahan iku tujuane apik yo gak masalah. Tujuane apik iku misale soalnya kok nek hubungane apik-apik pemerintahan, engko padha-padha iku iso sejahtera. Ngoten. Yo gak masalah dadi balik nang niate maneh. Mboten kok tujuane nyedek nang pemerintah golek duwike mboten. Nek tujuane golek duwike yo kliru. Waqala lan dawuh sapa Ibnu Abil Fatah dawuh ing bitu nginep sapa ingsun lailatan ing dalem suwiji wengi indahu ing dalem sandinge Syekh Abdul Qadir Al-Jilani fara'aituhu nuli ningali sapa ingsun ing Syekh Abdul Qadir Al-Jilani yusolli hale salat sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani awalal laili ing dalem kawitane wengi yasiron hale titik. Dadi suatu ketika Abil Fatah niku tau nginep nunggoi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ketika dalu satu malam niku kepingin ngerti lho, lah apa sih sakjane Syekh Abdul Qadir Jilani niku nek isak mlebu nang kamare ngoten diintip. Suatu malam niku diintip. Tibake mantun ngonten ternyata Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku sumayat guru ternyata nek kawitane awal utawa mantun isak ngoten niku sumayat guru nuli dzikir sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Allah taala ing Allah taala. Tadi dzikir dagene ngersani Gusti Allah. Tadi bebisik ambek Gusti Allah ngoten niku sampai ila ayam dia tumeka yen to liwat apa asyulusul awalus sepertiga kang awal minal laili saking wengi. Tadi sampai sepertiga awal malam. Sepertiga awal malam. Sumayaqulu ketika wis tutuk sepertiga awal malam, sumayaqulu nuli dawuh sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku dawuh al-muhitu ar-rabbu asy-syahidu al-hasibu al-fa'alu al-khallaqu al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru. Tadi ketika sepertiga malam, tadi sepertiga awal dari malam, niku muni ngonten. Ketika diintip niku wau ambek Abil Fatah, ora penasaran. Niku ketika sepertiga awal dari malam niku Syekh Abdul Qadir Jilani niku muni al-muhitu ar-rabbu asy-syahidu al-hasibu al-fa'alu al-khallaqu al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru. Tis'atu al-fadin hadihi tis'atu al-fadin. Hadihi tegese utawi iki al-muhitu ila akhirih iku tis'atu al-fadin songo pira-pira lafat. Dadi muni lafat songo niku wau.
Wa yartafi'u mantun muni ngonten niku, wa yartafi'u lan munggah sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani munggah fil hawa'i ing dalam awang-awang. Mantun muni ngonten niku Syekh Abdul Qadir Jilani niku munggah dadi ngawang. Ngawang ila ayyariba tumeka yen to ilang utawa samar sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani samar an basori saking peningal ingsun sampai wong mboten saged ningali Abil Fatah sing ngintip niku sampai gak ketok ngoten ngawang munggah moro ilang terus mantun ngoten balik maneh sumayusolli ketika balik maneh sumayusolli nuli salat sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kok iman hale wong kang ngadeg ketika balik maneh langsung nglakoni salat ala qadamaihi ing atase delamaan lorone Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dadi salat ambek ngadeg. Jadi balik iku salat kondisine ngadeg yatlu halimoco sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani maca Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Dadi salat ambek sing diwaca iku Al-Qur'an. Ila ayyad habatu mengko yen to budalan utawa liwat apa as-sulusus sani sepertiga kang nomor loro. Dadi sepertiga sing nomor loro sangka wengi sampai sakmono niku nglakoni salat ambek maca Al-Qur'an. Wa kana lan ana sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ana iku yutilu ndawakake sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sujudahu ing sujude Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ketika sujud niku sujude suwe ngonten terus Abil Fatah sing ngintip satu malami Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sujude suwe ngonten sumaya jelisun nuli longgo sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mutawajjihan jidan kelawan banget Pak iku wis maklum sih utawa kelawan temen. Dadi sujude iku temen sawe ngoten lho. Sujude iku sawe ketika sujud. Sumaya jelisun uli longgo manten sujud lenggah. Sumaya jelisun uli longgo sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mutawajjihan hale madhep. Madhep muraqiban tur kang nginjen-nginjen ila tulu il fajri maring metune fajar. Dadi ngoten niku mantun ngoten lungguh terus madhep nang ngene kiblat terus mantun ngoten iku mbek wiritan sampai tekone waktune fajar utawa manjing waktu subuh. Sampai subuh ngoten niku. Kok metu-metu niku subuh. Lah metu-metu subuh niku ngimami niku wis gak atik wudu maneh ngoten lho. Dalam artian isok joko sucine ket mulai wudune salat isya digawe salat subuh. Dan ketika ketika ono hadas iku langsung wudu. Hadas wudu iku saking hebate oleh njogo awake sangka suci. Jadi awake dalam kondisi terus. Niku ngapi amalan ngoten niku kan kata sih cara kiai-kiai biyen kiai-kiai sepuh niku ngamalno model ngoten niku. Bahkan ono sing dawuh nek njaluk amalan nang kiai iku enten lari pondok njaluk amalan nang ngene yai nang ngene abang. Njaluk amalan niku nggih ketika iku dikongkon ngamal wis awakmu ngamal tas didul wudu ae. Wis awakmu ngamal ngelanggengno wudu ae. Selama 41 dina gak oleh pedhot. Mun nek wis mari isok balik omane ngoten. Ngoten ae yo angel sing akeh sing kangelan maksude. Kalau pedot itu dalam artian hadas langsung wudu maneh nggih. Katik hadas kok jek ono aras-arasane berarti pedot amalane. Gak langsung wudu nggih. Hadas langsung wudu. Jadi ketika krasa hadas mboten suci langsung budal nang jeding. Katik ono unsur nyantai utawa jek aras-arasan itu berarti batal ketika itu. Jadi memang amalan iku ngono amalan yang sangat bagus. Yo jene salah satu manfaatnya niku njagane nek mati sak waya-waya iku dalam kondisi suci, ora dalam kondisi hadas. Dadi sampean ngamalno iku yo apik. Sumaya khudunu li ngalap sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani fil ibtihali ing dalam deple-deple wa du'a lan donga wa tadzalluli lan rasa ina ketika ibadah dumateng kersanipun Gusti Allah. Wa yarsahulan ngungkepi ing Syekh Abdul Qadir Al-Jilani apa nurun nur yakadu kang parek apa nur parek iku yakhtafu nyamber apa nur bil absori kelawan pira-pira peningal ila ayyaribatu maka yen to samar apa sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani fihi ing dalem nur anin nadori saking peningal. Bahkan suatu ketika niku Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam munajate niku dalam salate dalam ibadah dumateng kersanipun Gusti Allah niku ana nur ya jarene dawuh Ibnu Abil Fatah. Dadi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku mara-mara kaya ketika deple-deple ketika ndonga ketika ngrasa ina dumateng kersanipun Allah maka ana nur. Pawadang wonten saking padange niku lho. Sampai ndadekno peningale maksudnya peningale Abil Fatah itu sampai
wis blereng gak ketok sampai si Abdul Qadir Jilani koyo-koyo gak ono nang kono ketutupan nur saking padangi nang jero kamar niku wae. Kan diintip ambek Abdul Qadir sih. Dadi Abdul Qadir iku padahal iku mek satu malam tok ngintip apa sih sing dilakoni Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Kan gak ono sing wani sih. Lah Abdul Qadir niku mungkin yo rada kendel, rada dablek ya culat tapi wani yang ngintip sampai satu malam tok tapi niku kejadiane ngoten niku. Kala dawuh sapa Syekh Abdul Qadir Al Jilani dawuh ing wakuntu lan ana sapa ingsun. Lah Abdul Fatah niku nggih crita maneh ketika ngintip niku wau. Wakuntu la ana sapa ingsun ana iku asma'u krungu sapa ingsun krungu indahu ing dalam Syekh Abdul Qadir Al Jilani ing dalam sandinge Syekh Abdul Qadir Al Jilani indahu ing dalam sandinge Syekh Abdul Qadir Al Jilani krungu ing salamun alaikum. Dadi krungu dawuh ngoten niku balak-balik ana sing salam nang kene Syekh Abdul Qadir Al Jilani ketika munajat ketika ibadah dumateng rasanipun Allah gelek disalami ambek malaikat ngoten lho. Dadi ana bolak-balik ana salam ngoten. Mungkin yo minal auliya illah ataupun minal malaikah ngoten. Sing jelas sing salam duduk wong biasa. Salamun utawi keselamatan iku alaikum ing atase sira kabeh. Salamun utawi keselamatan iku alaikum ing atase sira kabeh. Wa hali utawi Syekh Abdul Qadir Al Jilani iku yaruddu jawab sapa Syekh Abdul Qadir Al Jilani assalamu ing salam. Ketika ana salam ya dijawab salami. Ketika ana salam dijawab salami. Ila ayyah uja ngoten niku tawarus ila ayyah uja tumengko yen to metu sapa Syekh Abdul Qadir Al Jilani metu li sholatil fajri krana salat subuh. Dadi ngoten niku sampai ana salam-salam iku sampai metu salat subuh. Nek wis metu nggih pun salat sunah 2 rakaat, salat qobliyah subuh ngoten-ngoten ngimami salat subuh. Wa kana wallahu alam syawab al-Fatihah. Kantos kitab setunggal iki.